Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo arek-arek kelas 1. Piye kabare? Ketemu mana karo Ustazah Lia dalam pembelajaran Bahasa Jawa ulangan 4 keluargaku. Wis siap gorong belajar dino iki? Yo disiapake yo. Perhatekno, awak dhewe bakal sinau tentang ukara perintah lan ukara panyuwun. Apa ya ukara perintah lan ukara panyuwun iku? Yuk ditingali bareng-bareng. Ukara perintah. Ukara perintah yaiku ukara kang isine dening mrentah wong liya. Cirine nggunakake tanda seru ing pungkasan ukara. Contoh, resikono kelasmu, tanduren kembang kuwi, wacanen bukumu, rungokno gurumu. Nah, selanjutnya awak dhewe bakal belajar ukara panyuwun. Apa ya ukara panyuwun iku? Ukara panyuwun yaiku ukara kang isine dening nyuwun tolong marang wong liya. Cirine gunakake tanda seru ing pungkasan ukara. Gunakake tembung nyuwun utawa tulung. Contoh, Bu nyuwun tulung kula dipun ajari. Pak, kula nyuwun tolong dipun ajari sepedaan. Tulung jupukna sosis kuwi, Nduk. Mas, nyuwun tolong pundhutaken bal kuwi. Nah, ya apa pembelajaran dina iki gampang banget kan? Lak wis paham kabeh, Ustazah Lia pamit undur diri dhisik ya. Ketemu mana nang video nih selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.